mbok yo mesem rambut petai apa mbok yo guyu sesane kae apa panjawaku tetep ing janji aja ewa aja tansah juwa nanti anakku ketansih kae janji tansah tak enteni yo bareng anguti si Honda Mas katone tumamba mesti kasong baca lumbung desa tani padha makarya ayo sore-sore panjang bulan ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan rame-rame joget-jogetan kae-kae rangkulane yen di sawah kok gawe-gawe kaya-kaya
apa ngantuk iku tambane apa awak-awak ketuk asale saka telo yen ra petuk atine rada gelo aja ngono mas aja ngono kadung janjian aku matur sembah nuwun. Wah, kan. Gumiak kepenak ya, Truk. Nggih. Semua sarana dan prasarana mendukung Mas Gareng estu nih. Mboten kok peh kula sowan wonten ing Laladan Rengel Tuban Kanureja mriki njur mrada niku babar pisan mboten. Wah, panggunge niku nggih kepenak ora keduren. Ah, Pak, nggih. Sok-sok yen panggung nggih gamelan niku keduren terus nggih dalang sinden diunggahke saya dhuwur meneh. Niku adate komunikasi karo penonton niku angel. Apa? Nggih. Tur mesake sing mirsani mergo panggunge terlalu tinggi, akhire le mirsani iki rada ndangak ngono kuwi. Yen ndangak suwi-suwi cengel niki keju, yen keju nek ndi parane mesti capek terus kondur. Lho niku. Apa? Nggih, ngoten niku. Mergo wis kakeselen kaya ngono. Luar biasa. Yen ngene iki mat ya, kepenak ya. Nggih. Nadyan to panggunge ya ora jembar-jembar banget ning iki standar. Ya, Tur sound sistemipun walah luar biasa. Genset iki nah rasa tenan. Bukti genset niku rasa napa mboten kenging dipun tingali yen pas wayangan dalange suluk ngene mak bleret ngoten. Nika tegese gensete ora kuat utawa gensete sulaya. Lha nek niki babar pisan mboten kedhep. Son jero kepenak njaba nggih kepenak kerjasama yang baik nganti kados ngaten menika delalae panitiane ya sangat bertanggung jawab sangat hebat luar biasa didukung penontonnya ya walah saya elok Mas Gareng mangka tenan lho iki kaya sing tak aturake ngarep mau lakon Dewa Ruci iki lakon lebet ya iki lakon sing apa kuwi kebak pitutur anane mung jejer anane wejangan wis ora ana banyolane ora ana perange ya perang mung siji loro ya ning parandene para warga masyarakat ing Kanureja Rengel Tuban isih telaten aku noleh nengen isih akeh para sutresna budaya sing kelasé kepareng lenggah iya mongko manut jam kula niki wis jam 2 kurang 10 tur sesuk niku hari kerja mergo dina Rebo sing teng kantor ya mesti teng kantor sing teng Sabin nggih teng Sabin sing dagang nggih dagang parandene tasih kepareng nenggani dumateng Petruk kula ngaturaken panuwun kok ngantos meh jam kalih para penonton tasih kathah ingkang kepareng lenggah niku mboten perkara Petruk niku wayangane apik sindene becik pengrawite kompak niku mboten nganti yahene kok penonton isih akeh ini adalah salah satu kepedulian penonton Kanureja Rengel terhadap kelestarian wayang. Tepuk tangan penonton malam hari ini. Elak ya, Truk. Nggih, ngoten niku. Mongko kene iki nggen tayub ya, Truk. Apa yang tayub iki njur elek ngono apa piye? Kuwi ya kasanah budaya. Malah ana sing merdekake lamun to tayub ki ditata men do guyub. Oh, ngono. Kaya ngono kuwi. Apik kuwi mbiyen. Bisa kanggo ngraketake paseduluran saurunge penjajah teko mbiyen. Oh, ngoten. Ngono kuwi. Mula nuwun sewu njogete wong tayupan kae lek mesti tangane digawe bunder ngono kae. Ha, bunder. Ngene iki pamrih apa? Men bunder rasane kepleng kang dadi pikirane, gembleng kang dadi ciptane, anggene tansah manembah kelawan Gusti ingkang nyetep jagat. Oh, ngono. Ngono kuwi. Lah bunder kepleng ngene iki terus ketekan Belanda, ketekan penjajah, iki njur diseni sloki. Oh, lah dalah. Akhirnya ya kuwi diombeni minuman keras yang disumet Mbah Murup ya akhirnya dadi haik ngono kae. Oh, ngono. Jane ya dasare utawa mula bukane tayub niku apik. Apik wong ya kuwi kabudayan kok ya. Ngono. Mila matur nuwun sanget dumateng Bapak Kepala Desa Pak Inggi, Pak Muhammad Suyanto, Pak Wo ing Kanor, Pak Warsono, Pak Wo
Pegaron Pak Rusnadi ya ketua panitia. Lan sedaya para sesepuh adi sepuh kiai alim ulama para warga masyarakat ing Kanureja kula ngaturaken panuwun dene kepareng tresnani dumateng kula sak kanca. Ya. Warangganane ya sik bergas-bergas. Ya. Angger suguhane tumpuk undung ngono ki temenanan. Ya, arep nggiyut ngene iki emang. Ayo, tenan kok. Ngono kuwi. Lek sing waranggana senior-senior pamane sik semangat ki member. Iki lho, sing kelas 3 SD iki lho, gumun ah. Kaya bocah ra duwe ngantuk no lho. Elok tenan to, Nduk. Tole nembang apa-apa iso mikir dikuwokop. Ayo, Wah, jan. Ayo bocah semangat to. Kaya ngono genduk ayu walah jan elok kuwi. Ya, Mongko ki wis jam yaine bocah ki rong turu. Sesuk sekolah ra to, Nduk? Yo. Sekolah yo an. Mlebu jam pira? 7. Jam 7 iki nyinden. Sesuk isuk sik sekolah. Sore drep lho kaya ngono lho. Ngono kok sampean ora vitamine ora apa ki jenenge apik tenan ya iso drop ngono kuwi. Nah. Jan gumun cah kelas 3 SD nyawang dalang kuwendel ora. Tanpa iwuh pekewuh. Ayo, mah. Iki carane ngentek-entekne yoga ya. Ngentekke nggen gending kuwi lho apa-apa iso apa-apa dipangan ngono. Ya, Jas tenan gak ya. Ya urip palengguhan iki ngaturke panglipur sawetara isih sak lakon, Truk. Nggih. Menika wonten ingkang ngersakaken nuwun sewu caping gunung ning diratake sinden sanane iki. Sing bawa kuwi wit saka Jawi piyambak. Mbak Lia Sundari nglerek-nglerek mriki. Ayo, kontes nyinden iki. Ya, coba didu suarane. Ya.